guruku ya kakangku Bupati Tegal Ki Ento Susmono. Iki gamelan Bali ditanjakne dimamerne mergo kakangku almarhum kae kulino pintas no pepengkon Pekalongan. Ya. Untuk mengenang beliaunya juga karya-karya jari Satria Laras Tegal. Diaturke kelinci ucul garap gamelan Bali. Nah, ini juga karya yang sangat luar biasa. Ya, dari Satria Laras. Ya. Salam kagem dulur-dulur anggota Satria Laras Tegal. Mbok menawa bengi iki kepareng rawuh jiplak garapane garap gamelan Bali. Ya, iki aku entuk apa jenenge kesempatan kanggo srana ngopeni gamelane almarhum Kang Ento Susmono. Ya, ya. Monggo tanpa bawa linci ucul garap gamelan Pulau Dewata. Dados ya karya Satria Laras. Ya awake dhewe mung karek nemu. Ya ya. Wis diaturke ya karo Mbak Elisa gen leren luwih dhisik. Heeh, engko tetep katur meneh. Oh, ngono. Ya.